Menang bebas, bebas. Cesak balaku. Piye? Kowe. Kene. Kita kene. Kowe cesak balaku. Ya, menang bebas, Pak. Masuk. Masuk. Doani. Halo. Lagi kaya. Siap. Oh, ya. Hei. Hey, go. Hey, go. Musuhe.
Aku. Oh, iki iya, Mek. Letake musuhe. Dudu musuhe. Musuhe katoke ireng. Iki abang. Terus ireng. Sikile. Ojo basa-basi. Gak basa-basi. Oh, hei. Ciko. Beda. Sing beda. Sing isine. Lah wong kala santo mengguri wong telu. Lah kek pisan iso anut iku. Sing apik. Liyane. Sing liyane. Gawe variasi baru. Omong ah. Kamu nggak bilang kok. Masa mengabari? Iya ya. Hei! Aku salah apa ya? Kenapa? Koncone munggul ya melu munggul dong. Melu munggul piye? Aku ape munggul dikai blutung. Kowe ku iya. Terima blutung ora apa-apa. Empuk inu. Jane gak apa-apa. Inu, iya inu. Lah iya, katoki lho. Wah ampune. Mosok? Iya. Mosok mambu aturan ra juga. Lihat. Kemproi kok. Emosi aku. Gimana kiri? Siapa yang gini ngono kok? Kaki dah apa? Beda. Ada orang macet atur loh. Emosi. Mancale karo mantenan-mantenan. Karo emosi. Mancal karo bulu karo kejadian. Bener. Oke.
sing tuwa. Urung iki lho. Oi. Ayo, tembak. Enggak pantas. Ayo, kiri. Siap. Tambah. Kowe iku kenapa? Lagi dicokot nek iya. Mosok sing nyokot tenan kok iki. Padha ae. Ora penak. Omahe porno ae iki lho. Goblok. Ya Allah. Berani. Kowe aja porno lho porno. Aku kudu guyu ae. Tempat betul. Kudu guyu bae men lho. Guyu bae. Oh geragas Ji. Caciling geragas. Ora semah kok. Memang enak. Iya. Masuk bahasa. Apa? Rambutnya kayak kalah. Ini gara-gara sapa? Lah iya, mbahmu. Kudune gelem. Gelem ora? Apa? Kowe adalah gelem. Apa, Pe? Mampu apa? Kuat. Kasih katan, Pe. Sirah lho Mas. Lah iya sirah. Lah aku sing kancane paling ngeplak tangan klik ngene lho. Iki singkil manggone ning isor. Iya, bisa mung dicek sirah lho. Lho, lah aku cara dadi kowe nek emosi. Bayaran pira sirahku dolan. Hei. Yo, ampun. Yo, pira emosi. Sikap. Iki apa emosi? Bros. Ini semua iso. Tangan ini kempel. Rumah sama apa? Rumah sama apa? Kurang kereng. Apa pe aku cah cilik lho? Apa pe aku cah cilik? Sira aku bongko dolanan. Iki sira cah cilik, tembok dolanan niku. Maksud piye? Lah kaya bal kok. Rambut iku. Iki sira apa bal? Iki apa bal? Lah kaya sira ta bal? Malah kaya sira. Kayak tapi gue eman ora? Aku yang gue eman
emosi nek Aku duwe man. Masa emosi? Janjane iki ya dudu sirah. Apa iki dudu bal? Apa iki pentol? Pentol. Aja trimo. Nemen iki. Panjenengan iki kok bali kok pentol. Penindasan. Iki jenenge pembunuhan karakter. Mati. Aja trimo. Ora trimo. Nesu. Ngamuk. Nesu. Kudu nesu. Nesu. Iki sirah tak openi api-api lho Mas. Iki sudah tak openi api-api lho. Akhir dina tak sabuni terus lho. Lah iya tak sabuni terus. Iso pokok ya. Tak sampuni lho. Lah, sampo apa? Sampo apa? Nuklir. Macam nuklir. Apa? Salah berarti. Nuklir lho bledak lho. Nuklir bedak. Gas le. Mas nuklir. Emosi aku. Ayo Mas. Males. Oke kono. Wong kalah itu menangi guri ayo. Ayo. Dimales? Tak balas. Ayo. Iya. Musuh. Mati. Musuh mati. Sapa? Musuh. Tutung saya. Musuh. Kowe ngawur. Rakam jeblok lho. Iki piye? Wong kaya wani kok malah bocah aku lho. Kudune harus dicekel iki daya. Wes tak cekel dulu. Hukum cara aku kok. Ling ling. Tololan. Perang malah dolanan kakson. Cincin. Tata. Rumah sana bis kok piye? Ayo kakson barang. Gimana perang? Ning. Untuk jelas frekuensi jangan kok. Cilik emang piye? Kuk. Aduh. Gede suara apane? Gede suarane. Gede. Apa? Penyanyi. Iki apa? Gede. Gede. Tocot. Usuh. Lah mana? Gede. Ini. Carane pamane ngono kok. Karo pamane? Iya. Wes aku. Nek kuku Reng pesisok. sapa? Rono. Lah. Tenan iki. Kuku gaprek. Liane. Apa? Nyambe. Nonton. Ya. Karo cah cilik kok kalah. Musuh karo kancane cemek. Cemek le. Pedhot. Asolo le. Kowe kena kok dolanan sirah dek, Mang. Janjine kowe. Saiki musuh aku. Kowe iki nek Tambah cah cilik. pembalasan. Pembalasan. Rawani mundur. Kok malah mundur iki. Sangat sapa? Iki maju. Sing nantang musuh kok mundur. Maju. Maju aku. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Stop. Apa stop? Yang lain. Apa? Tengge. Tengge mripate pendulur. Pendulur. Kowe di mana? Kurang. Masa kurang? Kurang. Ngene. Manurono. Kurang. Yo kete sing liya. Tengge. Kurang mondol. Ya nek ayo susliane. Wis mondol ya. Kurang. Kurang metu. Tak tone sing mantap yo. Dadi jugil iku ah. Tak tone sih yo. Aja. Apa? Kancane. Ayo. Oh, Aisyah,
ae. Lho. Masa? Iya, Ana susah? ana Ning ndi? ngono lho. Kali aku. Lah saya sentik-sentik iki kok. Ora. Kemarin piye? Balekno. Mah. Balekno. Aja. No. Waduh. Ya dideng metu kok. Aku tidak pikir situ. Kene. Tak. Ya padha. Urung umbah kok. Lah iki Mbak. Sesuk. Sikat. So. Iya. Ayo, nek wani maju kowe. Hei, maju wani maju. Maju. Yeay. Iya, katanya nih. Lagi ada ini. Iya. Dulu suwek ini. Ini loh. Hei. Ora. Gak suwek kok. Ora suwek terus ora. Nek ora suwek ora iso tunggu. Bolong kan kok Mbak. Iki bolong. Walahe mimi miku deng mimi mitalo talun ceplok plok. Pindho. Walahe hahaha talun ceplok tak. Sikat. Sikat.
Semua malam aku kesempatan karo kowe kuwi. Ayo, aku boleh papan karo kowe supaya bisa mateni. Yen to kowe bisa Sugeng Joko. Aku bakal nyembah kan Lakon mateni papan. Aduh. Eh, Tak akon. Yen peperangan aku kalah. Sebisa mana? Kamu balon aku. kowe pancen ratu lanturing jagat. Yo iki sing bakal mugas nyawa. Aduh, dibuah tau. Aduh. Ini mau aja ngono. Iki lho,